iya. Makaten para Rabu panjenengan sampun mirsanen gebiar reok setia kawan. Saya dari Kali PP, saya mimpin Bapak Jai. Oh ye, para Rabu panjenengan hibur pagelaran saklajengipun nggih. Nek beda selingan nggih panjenengan letak ngantok ya nek reok Bapak Jai saya dari Kali PP angelajengaken happy so happy nggih sesarengan para wadyabala nggih bantengan dari keluarga besar Reok Setia Kawan nggih. Sugeng dalu para Rabu, sugeng Amir Sandi dikai gedeng Paradis Mas Arif Dados. Yo! Iya. Obu keluar obu menteri. Iye. Ya cico. Ya la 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 la. Yo. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Coba dikasih goyangan horeg mama. Yo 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 zo. Hey. La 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 la. La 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 la. Happy so happy nggih ayu-ayu rupane nggih din radin ongguwen dateng lah nah, keluar bek malam nggih ayo niki bantenge sesarengan Mama Jambrute nggih wonten gandrunge modal madil nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Maskur Syahid sesarengan Ibu Maskur Syahid sekeluarga nggih. Ndak sing nganggur ono ayo coba kemantene digoleki Mas ya ditumpakno bantengan nggih putranipun Bapak Maskur Syahid nggih disukani gending mama gending siji mawon nggih dikai pedetan mama dados yo cho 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 iya yo iya yo
iya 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 hei i ho i ho i ho i yo asik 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 iyo iyo jo jo da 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 oh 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 da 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 awas yeah yeah Pedetan nggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir teng wontene tari bandengan nggih biar tambah meriah. Para bapak-bapak nggih akan dihibur artis biduan sing metune rodok bengi. Ayo le bandenge bali-bali nang panggonane nggih sareng Mama Jamrut. Tak kei gendingan meturan sronen sakti cak karyan berjabar Madura dados yo ya oh oh be awas Ayo, boleh, awas, ada, alon, oi, on, yo, yo,
diuncang. Iya, ayo, awas. Alon. Waduh, awas garis tuh. On, he. On, he. On, he. Ya. Awas. Cek kurang terus no ho hehe iku mak payah gunakan tadi payah nak kan hari bu aduh tak langkong seporan lagi wah seporan gini pak bu ya nek reok setia kawan dari Kali PP saya mimpin Bapak Jai neka Tretan kanje kita tahu ki, mon reok setia kawan neka, mak keluar artis, mok semok, bede sekoros, bede segera pokok, cem-macem. Tadi ibu bi bapak kanjele, mon panjenengan nyari manto, ya tak usah mapan nyari sengak ribai. Keneng kebaik saran neka bu, aku keneng kebaik saran. Ala kau nebeng oke, ngangkok kaju oke, karemele lah. Berempat tong lo 45 karemele mon bagian sekoros nih kebu kayak molong kopi mon bagian osom nebeng nyari brondolan iya lah mon serajer ya bu masuk ke bulan besar kayak belian kenal lagi ya bu coba yang paling mentok yang Bahenol maju ke depan sini dong mas ya Mas Jaka masuk bu buta ki ngebu pek lebih apa sih mas wes ngotek kesode ae sih mak ngalem bu ini yang didik apa mas gendok sing ayu iya mas coba dikai goyangan mon jan goyang si Jai ya beri goyangan 2 biasa nah beri goyangan bengkong sebentul yuk bakal Arya geder aduh ya nyaman geder bu are goyangan bisa main bu bisa kakek mendak seterer ya are goyangan bengkong ngeting goyangan saya ada ajojo oke operasi tak le menemen tak le rasaran jan mari operasi apa dok operasi susune wedhus aduh soson bedus saya kebayi operasi mak ni beni nongku hai sayang ya mas Jaka cek ngalep ongku itu apa ki mas lemas mau nggak modon pai ndak kate lemes dong pancene pojok kulon pojok wetan lah yo mas coba gendok sing ayu kenal no dhisik yang derek mriki. Namaku ta Mas. Namaku Bu Eti Mas. Nyaman Bu Eti. Sampe ndak Bu Eti. Bu Eti ku dokter lho Mas. Aduh sampe dokter lho. Iki Bu Eti Mas. Oh, duduk Bu Eta, Bu Eti. Bu Eta Karangrejo. Iki Bu Eti setia kawan. Aduh, beda dokter bareng setia kawan deh. Alamat rumah dong. Aku ta Mas. Iya sayang. Kencang Yoso Mas. Aku. Mak jauh kencang Yoso dong. Ndak loncong ndak kerasa. Mak yang pagi kena. Penggawean nih sayang. Penggawean nih. Nek prai nyuntik, ndak ros sampean. Opo sayang? Nebang Mas. Tak ungguan ya. Nebang lah kok nemen prai tak nebang aku Bu yang ngerempes. Aduh, kadang ngerempes jan. Pada agolut bareng. Awan nek sore dodol rujak. Aduh, mon malam jual rojak. Keliling dek kene kok. Oh, berarti anak iko ibumu ya, Dok? Lah aku buka dewe kok. Buka dewe ya. Iya. Oke, kembali ke tempat. Oke, Mas. Ageder ayo.
get jelungkir ngalor iku. Oh, ayo sing nomor loro maju ke depan. Loh. Wah. Bada yang keleyong bareng barongsai. Mosok barongsai gak kena. Ayo goyang. Hu ha hu ha. Oh, hu ha hu ha. Mosok barongsai gak kena. Ha hu ha ha. Ayo. Yang sang Quang Dong tu chỉ rê. Aduh ling ling Quang Dong tu chỉ rô. Yang sang Dong lê bằng Hong xê bằng Hong lê yang lê yong Hong lê yang lê yong chỉ rê. Aduh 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 dah. Aduh, udah reman aku kena. Mak tak bener. Ayo. Tina. Ini benian Tina kana are. Nyambut gawe iku sing bener, Dok. Lah endi rambutmu? Rambutku balekno, Mas. Kok coplok ya? Aduh. Aduh, li manik. Kurang apik lek naleni, Nduk. Lenyok megenyok. Weruh aku gondol rek yo. Aduh. Aduh. Aja dodono lek koyo ngono iku. Apa rambutku goib Mas tak ketok uang. Oh, tak ketok. Tak ketok uang rambute encan. Weruh, kene. Apa Mas? Weruh sarkam. Oh iblis. Mun riya tepak. Tepak apa Mas? Aduh, tepak saya gerak. Apa geriku? Ndak ro gerak. Ndak ro. Kaku saya. Apa guri? Gerak guri encan. Iya, Apa riuk. ini mana kerepek bola? Ya Allah. Apa Mas Joko? Aduh susune. Tidak salah berjalan. Apa susu nih Mas? Soson kene Bu. Jenenge aku si arek yo Bu ya. Aduh si arek encan. Iya. Arek opo saya? Arek dak waras. Mak arek dak waras nemu di Pak Jair kena. Tebuan. Aduh nemu ning tebuan. Longgolong saya buang rupanya. Iya. Oh, ayo kenal lo sapa Namaku Mas. Iya. Nama siang pada malam Mas Joko. Duwe jeneng loro. Iya. Siang dhisik apa malam dhisik? Bengi sik Mas. Oh, mon bengi, Duk. Perkenalkan nama saya Paramita. Mon bengi Paramita. Mon aben, Duk. Paralon. Mon malam Paramita bini. Mon siang Paralon. Aduh, longgolong. Mededeng tadi alamat rumah. Aku Mas. Ya. Telpuk Mas. Abuh, kedul. Iya. Kok telpuk saya? Gatel-gatel ya ditapuk. Hei. Tapuk terus. Pancen ditapuk, ini kena yang tapuk. Tapuk mana Mas? Oh, jaluk tapuk mana? Iya. Enak Joko. Enak. Iki tapukan Mas. Yo. Aduh entekno Mas iki Wah, mati. kebiaki tadi. Kembali ke tempat. Oke Mas Joko. Oh, jaluk tapuk temen. Waya, ayo, saya nomor 3. Hei, sedia kawan. Ayo gaya. Ayo ya, nyaman deh. Yo, majuan. Nyaman. Opo, bingung. Oh no. Gendingan. Sawer, tarik, jos. Tadi buka. Ayo maju adik.
Aduh. Apa jal melok ae. Bonjol melok ae. Oh, jaluk disusoni kok. Udah, topes iki. Topes iki. Oh. Apa loro rek? Ambek ne. Atos dak ruwo Mas, dase bonjol iku. Ndak kate atot. Seksi aku ya Mas. Nemen seksi ini sayang, majuan titik. Aduh, bengkung sama Nyanyi bendul. Mas. Apa? Penyanggi panjang. Mas Hendra iki garakno salpok. Gini. Salah vokal. Wuhui. Ibu-ibu guyu tapi ndak nyawer yo ngalah. Hei, ngawur ae brai wis Jare tuwa tegal nyawer tebune kuliah. ombo. Ombo. Gandhi. Lah iku ombo. Batuke. Iku. Wes, ayo kenalan siapa di jeneng? Aku Mas. Yo, Nama alamat pendek rumah. apa malam? Apa panjang? Nama pendek apa panjang Mas ya kan? Ana sing pendek, ana sing panjang. Pendek dhisik apa panjang dhisik? Ya pendek dhisik Mas. Lah sing pendek. Tiara. Oh, mon sing kendek Tiara, mon panjang. Tiara Putri Maharani icik-icik merintih di malam hari. Oh. Ya wis, mak merinti. Alamat rumah. Aku Mas. Yo. Kertowono kene aku. Penggaweane. Penggaweanku Yo. ngemut. Lah kok ngemut? Tanggapannya bendino Mas. Ngemut apa, sayang? Ngemut permen pentol. Kelakonan ngemut permen. Iya dong. pentol. Oke, kembali ke tempat. Thank you Mas Yaga. Ayo toh. Topeng Madura. Monyet. Ayo. Ih. Aduh, koyo ketang. Oh, Ayo, nanyap. sini berapa Pak? Ini tau mbok cintain loh. Mas Eko, Mas, goyang Mas. Ayo Mas, tarik Mas. Tuh, gedang loto. Masa bung nebento. Ayo Mas. Tuh, gedang loto. Sama, aduh, hei. Jak, bisa jak. Satu babes. Jak. Ayo, hancur iki. Penjan. Ayo gini. Mendeteng, ojo ngambul. Hah? Ojo ngambul. Gak ada ngambul aku. Iki nyambut gawe. Iya, sampai sing ngambul. Kon. Oh. Kate nyang di seburiku. Benek nolo Mas. Benek aki apaan sih benek Ambungen nongkrong? Mas. Ambungen. Aduh, tak ngambung ah. Ambungen Pecah. dah. Pesing. Aku mari goyo ini. Tak cewek sekali lah. Majian. Bu, mau tepak bu. Model aku Mas. Model ongku. Model apa sayang? Hah? Model apa? Model lo Mas, ya di Model pasar-pasar iku. Mosok bener model ning pasar. Berarti awakmu nek pinggire pasar. Pasamu gendeng aku eblas. Ya menawa. Ayo kenal lo sapa jeneng? Jenengku ta Mas. Ya. Jenengku Sisilia Mas. Sisilia. Iya. Kok Sisilia sayang? Sisilia wengking kula Mas. Sisilia Pinking. Budian berarti. Ayo alamat rumah. Plus. Aku ta Mas, Ya. rumahku ta. Malang Dampit Mas. Paling jauh Malang Dampit. Kok Malang Iya. Dampit? Kok Malang Ya tidak Malang yo di Kempit Mas. Ancur. Iya kira. Kembali ke tempat. Oke. Obu. Obu nembung ngongku. Ayo. Goyang. Bini dia. Iya. Goyang. Wah, dasar bener. Terus. Gini. Hai sayang. Dalam Mas. Malah ngalai segelak ro dalem Mas ajan ganyok. Ya bolon serat di. Kok duwe andeng-andeng, Duk? Jadi pemanisnya lah Mas. Oke, Siapa sih? Ya iya. Manis temenan genduk.
Ndak usah cut-mecut kaya ngono wis. Potongane lho Mas ngene. Oh pancene ngene. Sampean kok ayu, Dok. Mulai biyen. Mulai piye? Kan nyadar. Aduh, wong tahun kepungkur iku uwireng kaya buleng ngono sampean. Aku. Iya. Cini ya biyen. Wis gini genduk sing ayu. Coba kenalno sapa di jeneng. Jenengku. Iya. Di mana kere aku? Terima patek. Lah iya. Padahal ya bobone patek. Ayo jenenge sapa? Jenengku. Lho rek. Asu maneng. Ana bapakne asu dingin lho. Ndek endi? Iki pinggirku. Apa? Konjol. Asu yo. Bapak asu, ibu asu. Lah anake kaya Anak asu. Loh, Loh, apa, Dok? apa, Dok? Loh, apa, Ayo, Dok? Ayo, hei. Nangis mari ana wong iki. Wis, ayo soalnya iki waktu di wis cukup. Iya. Kancamu celuk ndrene kabeh. Ayo, Rek. Hei, sing bener nek nyeluk. Nek nyeluk sing bener.
Lagu remak beda saya gencil kena. Lagu apa iku apa aja ya kena. Aduh. Oke, ayo. Soal bakto pon cokop apa aja tore keluar lah. Ayo. Iya, tak naik petang lagu hari ini wes. Oke, ayo gendokku sing ayu-ayu. Soalnya waktu ini cukup gendok bali nang panggonane. Yo. Bakaten para Rabu panjenengan sampun dihibur tari happy so happy nggih saking keluarga besar Reok Setia Kawan nggih para Rabu panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih nglajengaken tari rampak barong Samboyo Setia Kawan sugeng dalu para Rabu sugeng amirsani yo. Kabiarsa swaranipun lera biae samudra. Weh, Iya, ayo le. Coba le, pecut le. Iya. Oh, iya. Ayo le. Oh. Iya. Ah. Hey. Oi. Oh, iya. Ah. Iya. Oi. Hey. Lala. Au. Hey. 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 Ah. Hey. Hey. Iya. Uya. Ya. Ha. Hey. Au. Tuan. Hey.
Eta gendang eta gendang eta gendang eta gendang a he a i ya oh ya oh ya oh ya oh ya oh iya lo awas dong ayo nih kepian woi ya ayo yo yo oh awas pelangan jong ya oi iya loh apa yang terjadi ya lo ayo nih bersama sang kuryang awas ada polisi tidur ya ayo nih golek orang aja nih awas dong awas dong awas keker dong awas nih hey iya hey kok
Tari rampak barong sambaya setyakawan nggih akeh cacahe 5 maceme nggih sampun sawanteng dalemipun Bapak Maskur Sahid, Ibu Maskur Sahid sekeluarga nggih. Ale rampake ditata sing apik nggih, njajal disukani gending ingkang angka 1 Mama dikai gending kendang kempul Banyuwangi nggih. Kangen Banyuwangi Mama dados.
kangen Banyuwangi nggih ditambahi sak gending mama digawe gending kendang kempul Banyuwangi sawi buki mama tetos. inggih menika gending ingkang angka loro teng wontene tari rampak barong sambaya setia kawan eling rampake ditata maneng bali-bali nang panggone ndang diganti tari serimpi sekar jadilan yo yo hey yo hey hey you lo oi oi ha ha
Darmo para rawuh panjenengan sampun amirsani tari rampak barong Samboyo Setia Kawan. Ya para rawuh panjenengan kula mirsani udune para widodari widodara ayo rupane lenggak mlakune kaya macan luwih sampun saweteng telebipun Bapak Maskur Sahid segala warga nglajengaken tari Serimpi Sekar Jadilan sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani matali tari Serimpi Sekar Jadilan kairing gending mama Joko dole mama tato.
rekodi lalu iya Joko dole le lalu iyo oh yeah potre koding le lalu oh iya lima lalu hey ya yo lalu ya yo Tari Sripi Sekar Jadilan nggih ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe sampun sowan teng dalemipun Bapa Maskur Sahid sekeluarga nggih medale Tari Sripi Sekar Jadilan kairing gending Joko Dole Mama Tari Srimpi Sekar Jadilan disukani gending kendang kempul Banyuwangi Mama disukani gending ingkang angka 1 dikei percuma Mama dados
percuma nggih nggih menika gending ingkang angka 1 nggih ditambahi sak gending mama jajal ngalinyang mama Mona nggih dikei pedot ya lahir batin terus Toton Ojo ngimpi bisa balik maneh sing nyoti kekarepan iku mengepilian jeruk orok welas wis pilihan jeruk orok welas wis pilihan pedhot lahir batin nggih menika
gending ingkang angka loro tawi gending telahir teng wontene tari serimpi Sekar Jadilan. Ayo Nduk, genduk barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane. Tapi saderengipun genduk bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapa Maskur Sahid nggih, sesarengan Ibu Maskur Sahid nggih, sesarengan para bapak-bapak lan ibu-ibu masyarakat dusun Jatisari Kedung Jajang Lumajang nggih. Mbok bilih wonten kesalahan utawi kaluputan tindak tanduk sing kurang sopan, kula selaku wakil saking Bapak Jai saka KLPP nyuwun jengging pangaksama saagung-agungipun nggih. Dan terima kasih kepada RGS Audio Sound System saking Jatisari Kedung Jajang kagungan Mas Saman nggih. Matur sembah nuwun, matur thank you, terima kasih atas kerjasamanya nggih, mulai dari siang sampai malam nggih. Dan terima kasih kepada artis production video syuting Mas Eko Uke saking Dawan Lor Sukodono. Matur sembah nuwun nggih, kita saged kepanggihan malih nggih sesarengan keluarga besar Yok Setiakawan di lain waktu maupun di lain kesempatan. Ayo Nduk, genduk barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane tak kei gendingan Jawa pamit mulih cak karyan Seranen Sakti ditarik alon-alon. Yo ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, esuk-esuk tanggapan mandeng. Ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih nang KLPP. Terima kasih.